Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Senadyan wujud temong peksi. Ora kena dimengke lho. Gentenan. Tenan, gentenan. Wong gentenan. Lah iya no wong lanang karo wong wedok. Mas Landung ki ngono no. Apa mak kondang nek pinter sok nirokke apa suarane wong-wong sing wis kok tenar no. Contone nirokke suarane Mas Mantos iki ya isa lho. Mas iki niki mengke Mas Mantos bar niki. Coba. Agawiru cinta niki serak-serak niku saking larise. Awang kon leren nek awan nek pamane rapayu tak kon turu kek ngaso ngono mah angel ra kira. Lah pripun lek ajeng turu wong lagi arep mapan turu digugah. Ora nyanyi. Anake njaluk susu. Sampene gaplek niku nggih pun. Lah kok iso? Ya sanjare jare mun bakul gaplek. Bakul gaplek saiki bangkrut aku. Ora salah ora diisi susu. Aku garing bakul buah ngono kok. Lah tenan lho aku ki bakul bakso bangkrut. Saiki kari bakul semangka, salak, wah, pisang. Nek tempe ora, Mas, wong tempe ra didol. Oh, aku. Ora isik ora dagang tempe. Iya, Mas. Iya. Halus manis tur mraat ti halo Mas. Wi suara sing ketok nggih ngapunten ngapunten wes wenggo Mas Tejo lono. Ya ampun, bisa ketemu ya. Ya alhamdulillah bisa sowan rene awake dhewe matur nuwun dumateng sedaya panitia ingkang sampun gelar budaya wonten ing adicara Merdi Kampung nggih. Kok iso ceples iki lho Mas Tejo. Kok Mbah Bardi mboten nderek to Mas? Wah, aku ora melu. Lah kuwi Mbah Bardi malah melu. Wah, dijak barang. Piye to iki? Jan rame tenan nonton Mas Tejo. Mbah Bardi mangke anu nggih si engko yo Pak Jokowi barang Pak Jokowi mboten tindak Pak Jokowi napa tindak kian wah larang uruk mosok tindak rene ora ana apa-apane. Oh nggih wah wis ora asah presiden kok yo didi kempot mestine mengko yo ra wah mengko ora. Oh iya ngawur wae mengko tak jalukno neh terus saya apa-apa wah terus saya terus komplit wah komplit enggak apa-apa ganti terus ke Mas Tejo. Oh iya Mas Tejo monggo Mas Barat Min tak jal-jal ya Mas ya Allah ya punten ya Bang nggih tambah ganteng iki lho Mas Tejo. Wah gaya nih saya kaya suaranya Mas Tejo jajal lah coba Mas Mas Tejo niki Mbak niki Mas Tejo niki Mbak Bang nggih tak kepare tekan ndi Bu warang kono ke sembrono malah ngelokke aku. Weh, celingak, celingu. Lho, mboten lho Mas Tejo, niki wae lak do ngendika. Niki njenengan Kemayu, yeah. Sindane yo melu Kemayu. Goleki. Alhamdulillah. Nggih. Sedaya sami lenggah nggih, dalem menika nggih. Mas Tejo sakniki tukang arit to, Mas. Lah kepiye to? Lah kok rada ireng. Drijine barang ta. Iki hak ngarit. Iki kepecok. Drijiku kari kaya jahe. Masa bahasa kon luter kok kepecok nuntute kok mesti ireng. Tejo kok ngene iki. Biji. Wes ta wes. Tejo tuh gak ngarep sak iki. Kan ndi dek? Goleki sipot. Goleki sipodang. Ejana. Mas Tejo ih jangan mulai nanti ya orang nganggo melet orang nganggo ini ki Mas Tejo orang nganggo kau orang nganggo ini Mas Tejo ki sing lembut ganteng
ngono kok nganggo ngene bareng. Oh gayane kuwi. Nganggo lampu merah ngono. Drijine Mas Tejo. Mas Tejo ngapunten Mas Tejo, iki ora nganu lho. Apa to? Kokean le mimik susu. Heeh, dadi kelemon. Kelemon. Terus dilalah nggih sok ngarep dadi wireng. Wis ra apa-apa. Sing penting sehat nggih. Nggih. Ayo. Ibu bunga ingatiku. Dirampungke lho Mas Tejo, percuma 8 juta kok yo. Ben ganti Pak Mantos nggih. Oh nggih nggih Pak Mantos barang to niki. Yen ding bisa dadi. Ya Allah. Atombo. Matur nuwun lajeng sesepuh iki nek ya tenan kok seni jan. Ati kok ngene kok dinyang. Sopo sing nyang? Lah wingi jarene 350 dinyang terus lawe. Was. Wong kandha. Soale iku wis rada mumbul kuwi tenan. Ayo Mas. Kita kasih. Heeh. Wedang kuning dulu. Oh Pak Jokowi rawuh. Nanti kalau bagus nanti lagi. Nanti hadiahnya apa Pak? Wah bayane, wah. Niki Pak Jokowi rawuh loh Mbak. Oh ngono. Canggih. Kalau kan baleni guyune Pak Jokowi mau gitu. Kaya Jogja luar biasa, seni digelar. Ini apa ini? Ini wayang Pak Jokowi, wayang kulit. Ini wayang kulit. Muri-uri budaya. Muri-uri budaya bersih kampung nggih. Alah. Wah, nganggung ngene. Ngopo? Ora pantes. Yo ngene nih, yo ngene. Oh, lah iya nyat logate kudu ngono kok ya, Mas. Iya, logat. Iki ora wong guyu nek iki. Lah iya, ayo podang kuning. Podang kuning. Ya, sikap bagus. Oke, yuk. Ayo. Iso awan neng omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mobeng-mobeng minder angkon kok goleki ora krasa iso awan kanthi bengi
matur sewu sembah nuwun. Pun dipinangkani podang kuning. Podang kuning. Saking penjene Pak Haji Karmio. Pak Haji Karmio. Kalian penjene Pak Haji Suparto. Tapi piyane sik pundi Mbak Cangik? Bocah tak takon lenggah kok ya. Nyalami kok. Mau disalah aku salah mana? Mau sok nyalami bergodo-bergodo. Ora kur salaman aku saking suwene mong. Lho apa? Yo salaman yo pagelang bareng. Lah tek salaman kok tekan ini. Ora kalah karo Magelang. Oh, salaman Magelang. Wes kok salaman ora nang Magelang. Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen.